Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya. kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah, ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah gitu. Ngetekne napa, Pak? Ela-elo, heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Ki lek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi minir ora pales, minir. Ayo. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Tri Astuti. Monggo Cok, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados. Hop.
Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Pak Pak Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangkul lek pas mulai tanggapan. Piye kabare? Sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ke-7. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono ki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo. Ila-ila terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Ha nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhahe mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Surya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ha iya. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo.
Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin. Putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Irung bangir weke sapa tang irung bangire ya duwe kuman lambe tipis weke sapa tang lambe tipis ya duwe ku janggut nyatis weke sapa tang janggut nyatis ya duwe kuman bangkeane weke sapa tang bangkeane ya duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe sing metutuk ya duweku iki piye weke sapa tan mestine ana sing duwe mah iki piye weke sapa tan iki weke sapa tan iki weke sapa iki piye weke sapa lintang mestine ana sing duwe ya mas iki piye weke sapa tan lintang mestine ana sing duwe sapa lintang Tabayun lepat lonteng iki weke sapa iki lho iki weke sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken sayu anakku wedok iki aduh. Kene nduk, bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho Ken, aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono.
Ayo Ken ngadeg Ken, coba kaya apa Ken. Ah, iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to, Nduk, saiki wis, Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula tenan. dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Kene. Aku malah seneng. Ya Pak. coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang dikon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salam. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Ya kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara
Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi pati hambantusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar, Pak. ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku kan iya sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Petruke Gareng pundi niki Petruk? Heh Iki Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka wah ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman wah ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Kowe apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora. Sing tukang ngedeg Ibu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedegne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Iki napane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petruk. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petruk duete kali anu sinden kondang Niken Salindri parang Mas Gareng. Niken Salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman
Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira seden bisu. Wow, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi, Nggih, Bawi. damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindek nih. Bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan teng mriki. Heeh, engko turah akeh tak go mulih. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Banter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih, Sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel aswarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan genang wetan sagara. Oh, dalange celuthak ora.
Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los tak los. Ya wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo Mbok Lukli. Ayo. Ayo. Ido. Ayo nyui. Aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik banyu wangen ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku iki ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kalibya telibya. Belabiangan. Hei, belambangan Bagong deh. Enak-enak belambangan ger. Mumbul Gong. Ndolot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten miteng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambangan. Nyak non non Perhatiin rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Taman
ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa nih? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa nampak gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk.
selenggase terakhir. Ayo. Ya ditambahi loro, Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gider Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gider Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Nggih, matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Iya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Iya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun